Ah,
Tapi api ya. Kudu rumat kan. Ini bayi. Kenapa dari mana?
syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Nerusakan surat An-Nisa ayat 13 nggih. 13. Niki 13 dereng niki. Ini terakhir 11. Bismillahirrahmanirrahim. Walakum nisfu ma taraka azwajukum illam yakul lahunna waladun. Walakum lan iku keduwe bojo lanang, suami-suami. Nisfu ma taraka, angsal bagian setengah ma ing harta ing bondo. Taraka kang den tinggalake azwajukum bojo-bojo sira kabeh. Illam yakun lamun ora ana lahunna keduwe istri-istri ku waladun anak. Dadi lek wong lanang ditinggal mati sing wedok. Pokoke niki sing kepingin kula tengane panjenengan niki Bapak Ibu rahimahullah sing kudu diowahi. Lek bapake mati ya berarti kudu ndang ditum bagian ibu digenano, lek duwe anak bagiane digenano. Lek wong lanang sing wedok mati, bagiane wong lanang ya ndang genah, bagiane anak-anak lek duwe anak ya genah, lek duwe anak ya genah, ngoten lho. Jadi orang lek ibu mati terus ngenteni bapak mati ngonten niku malah boten klien tuh niku malah niku mungkin lek bapak rabi meneh sampai dua anak liya meneh tekok ngene ibu lintu niku mungkin malah dadi gawe tukaran ra karu-karuan. Jadi pokoknya anak sing mati salah siji ya kudu ndang ditum, aja duwe pemahaman lek nalikane bondo niku lek salah sitoke wonten salah setunggal panjenengan satu keluarga niku enten sing meninggal niku padha karo dungane mati ya ora enek. Mboten enten niatan ngoten niku niki nglakone napa firmanipun Gusti lek ora duwe anak kok wong lanang ditinggal mati karo sing wedok mongko wong lanang oleh bagian separune bon bondo. Fa ing kana lahuna waladun falakum rubu'u. Kok niku wau sampean bebojoan bojo jenengan pecah gek jenengan gadah putra bapak bagiane seperempat. Seperempat tinggalan gono gini nih lho pak. Lek orang duwe anak bagiannya sepa separuh. Iki suara paten emang gelem lakokno niki. Pokoke ditumpodo bapak surip ya sedine mati bareng-bareng. Mulai bapak rodok ndablek ya diduwali anak era oleh popo. Lek gak ngono nggih sang rabi meneh. Mimma tarokna mimma saking barang saking bondo tarokna kang yang ditinggalkan istri-istri mimba diwasiatin dalam sakwuse nglakone wasiat yusina kang padha wasiat sapa bojo wadon biha kelawan bondo niko auden to wis mbagi bayar utang. Lah walahuna dan bagi mereka yaitu para istri arubu'u oleh seprapat mimma saking bondo taroktum kang ninggalake sapa sira kang ninggal sapa sira kang ninggalake sapa sira kabeh illam yakun lakum walad. Lek bapake mati dhisiki ora duwe anak bojo niku gadah bagian pinten seprapat. Fa ing kana lakum waladun lek duwe anak falahuna mongko bagiane ibu bagiane bojo jenengan niku lho pak bagiannya tiang setri lek duwe anak bagiannya pinten asu asu munu seperwolu. Dadi lek ngeten lho bu kok seumpama niki mungkin dadi jamblang bagiannya anak mboten jenengan oyok niki mau tengah jeng kan awet dinding dimutaken anak niku lek ditinggal mati podo karo bondone bocah ya tim. Panjenengan lek mboten nyukakaken bagiane bocah yatim, nek wingi didhawuhaken kalih Gusti Allah, ayate niku padha karo jenengan mangan geni dilebokne
weteng lebokne weteng lebokne panganan teko geni nang jero weteng ngoten lho. Dadi kok cara panjenengan ngeten iki mbuh arepe sampean gawe rabi neh apa ora? Dadi ketika mengken jenengan pecah niku sing diwarisne teng anak-anak niku sing seperwolune gadane jenengan nek jenengan gadah anak ngoten lho. Ora kok kabeh bapake wis mati, ibuke sik pangah nguasai kabeh akhire anake ora iso nyapa-nyapa. Lek ditakokno jare ndongakne ibuke mah kleru malah niki. Dadi tiang setri niku bagiane nggih, dadi mengke lek jenengan adol niku sing didol lek bagiane panjenengan piyambak, Bu. Nggih sing seperwolu niku aja ngedol bagiane anak, mulai ngedol bagiane anak niku mengke dadi benten. Lek wis bapak wis ninggal lho nggih. Lek bapak sik urip sampean dol-dolen bondo sampean masalahe. Tapi lek jenengan pecah niku wis duduk bondo jenengan niku titipane Gusti Allah niku bagiane anak, lek kadang anak. Lek ra duwe anak bagiane niki kan sing lanang, lek wong lanang, lek ora duwe anak oleh sepa separo. Lek wong wedok, lek ra duwe anak oleh seprapat. Kok penak menoke wong lanang. Ini ki aturane Gusti. Jenengan belajar itu ngoten mawon. Lek wong wed, wong lanang duwe anak oleh bagian seprapat. Lek wong wedok duwe anak oleh bagian seperwo wolu. Lah dek wingi bagiane ayat sing minggu dek wingi diterangaken bagiane anak lanang karo anak wedok, anak lanang kuwi bagiane padha karo bagiane wong wedok, anak wedok lho. Berarti ngeten iki ngedumune pripun? Kok cara jenengan iku bapak-bapak ninggal, ibuke ninggal. Harta gono gini mari utang-utange sing mati karo wasiate sing mati dilakokne dipotong dhisik seperwolu digawe ibuke utawa dige bapake. Lek ibuke seperwolu, lek bapake sepra dikekne dhisik. Teko total harta semuanya yang ditinggalkan itu dipotong dulu, diambil dulu jumlah lek ibu sing mati, bapak oleh seperempat lek duwe anak. Lek ora duwe anak berarti separone bondo. Lek bapake sing pecah, ibu-ibu lek duwe anak berarti sing dipotong ibu seperwolu. Sisane seperwolu sing gawe ibu niku didum tengene jumlah anak. Berarti lek jumlah anak jenengan sing barep lanang, adike wedok loro, berarti dididum pirang bagian niku? Petang bagi sing rong bagian tiga anak lanang, sing sak bagian tiga anak we niku gamble simpele ngoten. Di total sedoyo. Sak mantune wasiat kali utang wis disauri. Oh terusaken. Asumunu mimma taroktum sing diting jenengan tinggalaken mimba diwasiatin tusu nabi audain. Wis mari wasiat karo utang-utang wis disaur. Wa ingkana rojulun yurosu kalalatan. Kok lamuno ingkana rojulun, kok lamuno wong lanang nikwa yurosu yang mewariskan itu, yang meninggal itu kalalatan, seorang yang tidak punya orang tua, tidak punya orang tua dan tidak punya anak. Awi meroatun utawa wong orang duwe bojo. Enek bocah bujang pengusaha sukses sugih duwe bondo. Wong tuane ya wis mati. Orang duwe bojo tapi duwe pabrik. Ngoten to. Niki jenenge kalalah. Lek enek wong ngono kuwi piye? Sing duwe hak dulur-dulure. Walahu akhun au ukhtun duwe dulur lanang ta duwe dulur wedok, falikuli wahidin minhu masudusu. Dulur lanang dulur wedok teko wong bujang sing sugih niku wae sing mati ora duwe bojo niku wae oleh bagian seperenem, baik laki-laki maupun perempuan. Fa in kanu aksara min dzalika fa huwa fi suraka fi sulus. Kok lamun luwih akeh dulure kuwi luwih teko siji, maka suraka fi sulus oleh bagiane sepertiga min ba'di wasiatin, sakmarine wasiat karo utang-utang wis disaur. Ghairu mudharrin
dengan tanpa menyusahkan. Iku ngono wasiatun minallah. Kuwi ngono wasiat atau ketetapan saking ketetapane Gusti. Wallahu alimun. Makane sing ditene wallahu tawi Gusti Allah iku alimun, maha mengetahui. Jenengan nglakokne ra nglakokne Gusti Allah sing maha pirsa. Jenengan etok-etok ra aruh Gusti Allah sing maha pirsa. Enten kasus, Pak. Nggih pun kula motaken nepi ra kene. Wong lanang sugih. Tanah ya ombo. Rabi kalih tiang setri. Nggih to? Tiang setri, ora duwe anak. Ndang duwe anak. Ora duwe anak. Lah sing bondone wong lanang niku saking warisane tiyang sepah. Oleh warisan teko duduk teko gono gini, sing teko gono gini ya meh omah saancep. Sing gono gini namung omah saancep. Mboten gadah putra. Niki kan sing saking tiyang sepah niki sing dhewe sadurunge nikah. Niki kan kedahipun niku dadi bondo kala lah. Dadi nek dulur dulure sing lanang. Sing lanang pecah, sing wedok nguasai kabeh. Dielingno ora kene. Ya wis mesti dielingno ya wis to. Ngoten niku ora gelem nglakone ngoten niku. Ya sah-sah mawon. Artine sah-sah niku ya oleh-oleh ae sak sire sampean. Donya kan ya sak sirmu to. Sak kersane jenengan. Cara dulur ratene di dinapa dinapak-napakno wong hukum negara karo hukum anu ora padha. Hukum negara karo hukum agama niku lho mboten. Kok lamun ora gelem lakono perintah, ya niku wallahu alimun. Niku sifate Gusti Allah alimun halimun. Lagi maha mengetahui, maha pirsa karo sing dilakoni ku kabeh niku. Padha kareng ngeten lho, Pak. Bu. Kula sampean kabeh niku lek ora nglakokne napa sing ditetepaken kalih Gusti Allah. Lek niku hake wong liya, berarti jenengan niku ngerampas bagiane wong liya. Senajan wong liya niku kaya ngecul nih. Sampeyan duwe dulur, duwe adik. Bagian adik mbok dol, kadang-kadang adikmu welas teng sampean. Wis gak apa-apa wis. Masku bateris modele ngono kuwi. Rumahsane sampean selamat. Padahal niku awake dhewe niku jenenge dolim teng ngene tiyang lin, senajan niku dulur. Lah ngeten iki biasane penyakit ya wong barep. Delalah karo Gusti Allah dikek ujian ekonomi ora patek toto, bagiane adik-adik diwentekno. Duwe ora karo-karuan. Niki kejadian ngeten niki lek teng masyarakat kula manggi pun ora karuan kathahe. Ora jelas. Krono nggih. Ket awale nggih nuwun sewu, krono ora nglakone ora didasari kalih napa? Kalih ngelampahkan perintahipun Gusti. Nah, tengi sore alat nih lho Pak, sing kula niku khawatir. Iki sih diancam iki berarti awake dhewe, Pak. Napa? Diarep dhewe sawang ngeten. Tilka hududuh. Kuwi ngono ketentuan-ketentuan atau aturan-aturane Gusti Allah. Hudud niku garis. Kaya jenengan mamane nang enek polisi kok ewe markah ditabrak terus jalu dhuwit ngene padha Pak. Akhirat yo ngono Gusti Allah yo gawe garis. Nek nabrak garis metu teko garis yo didenda. Hudud niku hukum-hukum Gusti Allah, garis Gusti Allah, saya pelanggaran. Pelanggaran-pelanggarane pun Gusti tilka hududullah. Urusan wasiat, urusan warisan niku perkara dadi batas-batasipun atau garis-garis Gusti Allah. Dawuh ngene, wa may yuti illaha wa rasulahu. Sapa wonge sing taat karo Gusti Allah, karo utusane. Yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha. Jenengan gelem nglampahne niki tok dalam rangka taat teng Gusti Allah, ibu-ibu manut nampani bagiane wong wedok. Sing bagiane wong wedok niku lek duwe anak 1/8, lek ra duwe anak 1/4. Utawa bagiane anak wedok separone wong lanang kok ridho diniati taat teng Gusti Allah, taat teng Rasulullah. Gusti Allah goro-goro waris niki janjeni mlebu swarga sak lawas-lawase, ora bakal metu meneh. Niki urusan mek sak urusan lho niki. Dudu ibadah secara global.
sak urusan. Tapi kalau yang ngelakon itu ya pangga sholat. Kalau yang ngelakon itu sholat jatah swarga, kalau yang ngelakon sholat, modelnya mbok pelintir ngunungkuwi loh. Ya, ya pangga poso, ya pangga sholat. Ojo dipelintir-pelintir ngunung. Lho niki sing dijanjeni Gusti Allah khalidina fiha taj apa yadkhulu yudkhilhu jannatin iki kan wong sing nglakone aturane Gusti Allah masalah warisan. Lek kula sampean kabeh gelem nglakone warisan hukum waris karo Gusti Allah yudkhilhu jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha sak lawas-lawase. Sing ra gelem nah niki terus akhirnya diterusakan kali Gusti Allah badzalikal fauzul adzim kuwi ngono kabejan sing agung gede keberuntungan yang sangat besar gelem lakone hukum waris asak niku wis ora patek enek sujuarang kula mangke lek gak wong-wong pondokan-pondokan utuk kluthuk-kluthuk utawa wong sing wedi ngoten kathah jamaah-jamaah kula sing kula wacane ayat niki akhir nggih nggih wedi akhir nggih nglampahaken tapi kendalane biasane dulure 5 sing ngaji siji sing 4 ora ngaji kon nglakone ora gelem. Oh iki yo masalah menek yoan. Wah kula lek nang ngai warisan wis wis tuwa di kono-kono tiyang wis tuwa ya wis ora masalah wong aku mek duduh ora gelem kok lakone lho ora apa-apa engko urusan-urusanmu dhewe karo pangeran kok aku kan wis duduhi. Lah terus akhire teng sabar ayat niki Wa may yasilaha sapa wonge sing maksiat nang Gusti Allah alias ra gelem nglakoni hukum waris kaya sing ditetepke Gusti Allah. Jenengan duwe bondo duwe anak dulur tau kedadian diuji Gusti Allah pecah ngenten iki utawa mbah-mbahmu pian ora mbok lakoni hukum iki ora mbok lakoni. Yasilaha wa rasulahu berarti padha karo maksiat teng Gusti Allah, maksiat teng rasul. Wa yata'adda lan nglanggar hududahu garis-garisnya Gusti Allah. Niki yo khususe masalah warisan. Liyane warisan sik kathah, Pak. Garise Gusti Allah niku liyane warisan sik kathah. Pokoke mencolot garis niku maksudnya pripun? Jenengan diperintah salat sedina ping 5 ora gelem salat, niku jenenge wong nglampahi garis. Kon perintah Gusti Allah lek bulan Ramadan kon kon poso Ramadan gak gelem poso niku jenenge ya mencoloti garis padahal yo gak enek undur apa-apa. Kon kon ninggalno sing larangan haram-haram niku bangga ora bangga dengan tubruki ndelik-ndelik nyengit-nyengit niku jenenge berarti metu teko garis. Metu teko garis. Niki mengke enten basite kesemprit niku nggih. Sapa wonge sing yaksila wa rasulahu ayata takhududahu dawuh kersa yudkhilhu naron. Kula niku lek ndelok ayat niki sing mburi niki lho Pak, kula wedi Pak. Yudkhilhu naron khalidan kekal fiha nang jerone geni niki lho Pak, masalah lek wis ngelingi niki no. Lho iki sing diancam niki jelas lho. Lah engko terus kaitane karo syahadate awake dhewe karo kalimat thayyibah dhe karo salate dhe piye? Padahal ayat niki jan jelas. Mek gur perkara ora nglakone hukum waris karo Gusti Allah. Khayyat yudkhilhu naron khalidan fiha. Bu niki kula yo gak ero niki piye. Iki sing iki sing diancam dudu wong kafir niki. Dudu urusan akidah. Sing ora gelem nglakone hukum waris kan berarti awake dhewe to, Pak. Lah engge to, Bu. Iki lah jelas ancamane gak duduk wong sing ora nyembah Gusti Allah lan ora to. Iki sing diancam khalidan fiha niki kan kaitane ayat niki kali kaitane wong sing gak gelem nglakokno hukum wa hukum waris. Wis muga-muga di ngapura ngoten wae nggih. Kula ndelok niki nih, waduh. Kula niku ndelok enek ancaman geni neraka sak lawas-lawas ini urusan niki kali lek sing wong Islam lho nggih. Niki tiang munafik kalih wong riba lek nang Quran lho nggih. Tapi kok keputusane piye Gus? Kula gak bahas wis ben Gusti Allah dhewe lah. Wis muga-muga krana syahadat e awake dhewe terus ora dadi kekal sak lawas-lawase ngoten mawon nggih. Sebab niki kaitane ket ayat ngajeng sampai ngisor niki.
Sing diseru Gusti Allah ya ayyuhalladzina amanu. Duduk ya ayyuhal ya ayyuhan nas niku mboten. Ket pertama ya ayyuhan nas. Oh niku sing duduk ya ayyuhan nas. Terus mantan-mantan sing tenggene anu niku ya ayyuhalladzina amanu niku. Masalah nenggene napa? Bocah-bocah ya yatim. Oh sing diseru ya ayyuhan nas, tapi seruane ittaqu rabbakumul ladzi. Kongkon wedi tenggene pangeran sing nyiptakne kula sampean ka kabeh. Sing diseru ya ayyuhan nas. Muga-muga sing ora duwe iman mawon. Sing duwe iman di ngapura ne ya. Tapi ojo macam-macam sak sedulur. Sak iso ojo macam-macam. Niki sebab lek ningali napa? Ningali susunan ayat, runtute ayat. Munasabatul ayat iku khusus masalah tentang yang diancam ini adalah orang-orang yang melanggar tentang hukum waris. Walahu dan baginya ada pun siksa muhinun yang menghinakan akhirat. Makanya ngaten iki Pak, lek awake dhewe nggih Bapak Ibu rahimakumullah, urip nang donya kok ojo nemen-nemen lah. Maksudnya nemen-nemen iku ojo sampai gara-gara ujian-ujian. Patre donya niki kan diciptakaken Gusti Allah gawe kula lan jenengan kan digawe. Gawe nguji kula sampean kabeh. Pun ngantos oleh ngadepi ujian awake dhewe niki ndadosaken ninggalne perintah kali nubrui larangane Gusti Allah. Sebab apa to? Kehidupane awake dhewe teng donya niki ora suwe, Pak. Ora sampai 100 tahun. Tiwas jenengan belani kehidupan donya sampai ninggalno perintah Gusti Allah, sampai nubrui larangane Gusti Allah. Mari ngono sampean mati. Terus kehidupane kuburan. Teng kuburan urip teng kuburan. Kuburan niku wonten siksane, wonten nikmate lho, Pak. Sangke men awake dhewe ra krungu suarane. Kula sering ngemotaken njenengan. Njenengan teng donya ora sampai 100 tahun. Kula yakin sing sak niki dugi paling ora nek sing 100 tahun. Lha niku mengke teng kuburan niku bisa jadi langkung dangu lho Pak. Lek kiamate sik 1000 tahun kas ngono kuwi sama nang kuburan ngenteni sik 1000 tahun. Apa meneh sing teng akhirat sing sak lawas-lawase. Akhirat niku wis mlebu akhirat, ora nek enteke pun. Bakal dinggoni sak terus-teruse. Lek enak ya enak terus, lek ora enak terus nak untu billah. Lah goleki sangu sak niki-niki Pak. Goleki sangu sak iki-iki. Goleki bekal urip teng donya niki. Makane aja ngremehaken ancamane Gusti Allah masalah napa? Siksa yang menghinakan. Estu menghinakan saestu. Wong kenyataane kok lamuno awake dhewe saiki sing urip teng donya mawon. Kok lamuno dulur-dulure awake dhewe teng kuburan nek sing disiksa nyatane sambate dulur-dulure awake dhewe ya ora krungu awake dhewe iki. Kok ya ora iso nulungi kan. Niku bukti lek wis kadung teng kubur, teng barzah, awake dhewe ya rada susah kangelan golek jaluk tulungan ngene wong lek nang urip nang donya njaluk tulung kancane dulure sik iso. Lek teng kuburan niku sing diarep-arep mek wong-wong tertentu. Niku lek mboten jenengan cepakne saiki niku mengke nggih dadi masalah. Lek kadung mlebu apa meneh kena siksa niku bur gara-gara nalika urip diperintah ibadah ora gelem ibadah teng Gusti Allah. Ane sing sampun kliwat ditobati sing dereng ndang dilakoni. Mumpung awake dhewe gurung pecah. Walati dan wanita-wanita yaktina yang mereka melakukan fahisatan perbuatan keji yaitu zina. Min nisaikum saking wadon-wadon sira kabeh. Fastasidu maka datangkanlah saksi-saksi alaihina atas mereka arba'atan orang empat laki-laki mingkum saking sira kabeh. Fa in syahidu monggo lamun mereka telah memberikan kesaksian fa amsikuhunna maka tahanlah wanita-wanita itu fi buyuti di dalam rumah-rumah hatta yatafawahunna sehingga sampai mewafatkan mereka al mautu kematian
au yaja'alallah, atau sampai Allah menjadikan atau memberikan lahuna kepada mereka sabilan jalan keluar, yaitu hukum rajam. Ingatan, teng Islam itu hukumnya pasti, bukan kira-kira. Hukumnya Gusti Allah, aturannya Gusti Allah, niku pakai hukumnya pasti. Pasti niku yo sing didelok mripat. Niki kaitane kali zino, Pak. Tiang setri sing zino. Lah kula panjenengan sedaya enek kaitane hukum kali zino niku, lek sampai panjenengan ora iso nekakno saksi, jenenge menuduh zina. Menuduh zina niku teng Islam juga ada aturan sendiri. Eling Bu nggih, jenengan lek mari ndelok napa? Gosip-gosip ngoten niku sing ati-ati. Nuduh wong zina niku jenenge qadzaf. Lek panjenengan niku ora duwe saksi mek jerene wartawan. Lek ora iso nekane saksi, kudune panjenengan niku dicambuk ping 8 dosa, Bu. Niku lek hukume Gusti Allah. Niku mawon namun digenebus hukum anak akhe. Lateng Islam, bahkan Kanjeng Nabi pun niku enek wong ngaku nabi kula jenengan rajam, kula nglakoni zina, niku mau nabi ora wani mutusi sisan. Sik ditunggu sampai ping 4 tidak ada ora enek paksaan ngakoni nglakoni zina, niku baru Kanjeng Nabi wani mutusi. Sebab lek sampai enek wong nat, dadi teng Islam niku enten kedadian Pak hukum niku. Tiang setri dituduh karo sing lanang zina. Ngene. Si tuduh karo sing lanang si zina. Kok wong wedok niku wau bersumpah nang ngarepe Gusti Allah tengene sing lanang lek orang lakoni zina, niku sebentuk sumpahe enten sumpah-sumpah mubahalah wonten. Utawa wong wedok nuduh wong lanang zina gek sing jenengan wong wedok ora duwe saksi, carane niku mubahalah nekakno seksuane Gusti Allah. Nonten carane ora megur tuduh-tuduhan tukar-tukaran semareng ngono pegatan mboten ngoten. Dadi Islam niku kira-kira ora kene. Ketika anak tiang setri mlebu kamar karo wong lanang sing duduk sapa-sapane, jenengan ora kene langsung mutusi lelek gak kelon nyapa. Wong kuwi wong loro seneng. Lek ora enek saksi, 4 orang saksi laki-laki. Dan itu melihat proses duhule, proses kumpule, niku ora sah Pak tuduhan itu, Pak. Makane nggih mboten nenteng patene. Lek megur di napa jenenge? Megur, halo wong patre wong wis ngamar pirang-pirang dina, ora kenek niku dihukumi. Dihukumi zina gak iso. Dadi lek dalam hukum Islam ketika itu anek tiang setri napa nglakoni zina, iku memang dituduh zina atau nglakoni zina, itu memang harus iso nekakne saksi papat wong lanang. Wong lanang niku nilainya padha karo wong lanang saksi lanang siji padha karo saksi wedok loro. Saksi lanang papat, saksi lanang siji lek teng Islam niku nilainya teng arepe Gusti Allah padha karo saksi wedok loro. Berarti niki saged wong lanang telu karo wong wedok loro utawa wong lanang kabeh papat. Fa in syahidu, kok lamuno wong wedok niku wau niki khususnya wong wedok sing lek niki isine napa rajam ditahan nang omah kalau rajam gak cambuk, berarti niki zina niki kan wonten kalih zina muhson kalih ghairu muhson. Sing zina muhson niku zinane tiang perawan karo tiang joko, niku carane cara nebuse siji dicambuk ping 100, mantan ngoten diusir teko negarane setahun. Diusir sing bujang-bujang nglakoni zina niku lho.
Lah gantinya saksi empat apa? Dia tidak dipaksa mengakui bersumpah di hadapan Allah. Wallahi demi Allah kula nglakoni zina, ora dipaksa niku. Wallahi demi Allah kula nglakoni zina sebagai ganti persaksinya empat orang itu tadi. Nabi lek nanti tong menghukumi niki. Tiang setri hamil. Hamile ora karo bojone, matur teng Kanjeng Nabi, Nabi kula hamil niku duduk bojo kula sing ngetengi kula. Kanjeng Nabi ora direken. Kang pirang minggu moro meneh Nabi kula hamil, jenengan rajam kula kepengin tobat teng Gusti Allah. Karo Nabi yo ora direken meneh. Sampai ping sekawan. Bar ping sekawan tanpa dipaksa, tanpa terintimidasi. Mantun ngoten apa? Mantun ngoten. Karo Kanjeng Nabi setelah ping sekawan, karo Kanjeng Nabi terus sik sahabat endang ngono, apa bener dhek hamil tenanan? Teko duduk bojone. Diselidiki kali sahabat, akhirnya leres. Lek leres berarti karo Kanjeng Nabi, kowe lek kepengin dirajam, rajam niku pripun, Bu? Panjenengan niku dipendem sak gulu, ketok sirahe tok nang tengah alun-alun dibandemi watu sampai mati. Niku namung digawe nebus dosa akhe. Lek enek wong sing wis keluarga, wong wis nikah halal kok sampai serong nglakoni zina. Wong wedok sing wis duwe keluarga kok sampai ora nikah nglakoni zina. Mongko niku hukume lek teng Islam, hukum agama Islam niku namine hukum rajam. Dirajam niku dipendem sak menten, dibandemi ngantos pecah. Lah niku critane ngoten. Akhire krana wis kadung meteng karo Kanjeng Nabi didhawuhke, "Wis, nduk, yu selen dhisik wetenganmu. Kengken nglairaken dhisik anak hasil zina niku wau." Anak hasil, makanya jenengan nek ngadepi ngeten iki Pak, ujian kayak gini Gusti Allah, delalah jenengan iku duwe anak wedok. Kadung seneng karo bocah lanang, wis kadung meteng sing lanang minggat. Ojo krono wirang malah mbok golekno ganti, mbok golekno gajul ning wong tuwa edan. Paham? Ojo krono wirang saman golekne wong lanang sing gelem gaju. Haram niki Pak. Sing bener pripun? Sing bener dilairke dhisik anake, mantun ngoten jenengan rabekne wong liya. Ojo pas meteng karo si A, si A-ne minggat digolek ora ketemu ben ra isin mbok rabekne kalih wong liya. Mari ngono sing gelem rabi, mbok tukokno mobil. Karena ada usum ngeten iki. Untung ngelingi mawon nenek, kula dipamiti ya kudu guyu. Kula mantep ngelingi dipamiti ping kalih lho pisan. Tak salah nek kabeh. Sing sitok manut sing sitok mboten. Lho saestu, yang sugih ngelingi. Wis ora usah mbok goleki. Sing penting aku kula nyoto kula manggi saestu teng ngelingi ngoten niku. Anak wong sugih ngoteng karo pacare wong tuane ora setuju. Duwe pilihan dhewe. Sembuh wis ben salah bodho ngene ya wis dieling ora kena ya wis. Nek sing setunggale manut, setunggale niku dikumpuli cah wolu. Pak Lie ndelalah moro tengen kula. Jawane arepe kulo dikengin kerabek no. Lah kuwi lanange sapa? Undian ya. Matek kowe aku. Dadi wis kadung dikumpuli cah wolu bapake sing si bayi kuwi ra aruh. Wong akhire cah wolu sing wis tau ngeloni diundi. Bayo, bayo iki model apa meneh iki aku. Nun jenengan aja ini ki kenyataan teng lapangan niku masyarakat e adi wonten-wonten niku. Aja ngremehne awake dhewe ngene kok lek nyelathuti anggoten niku sampean lek diuji Gusti Allah ngono ra kuat tenan to.
abot lho tenan Bu. Kula lek ngoten niku mek nelongso nangis kula niku mek ndongakno ya Allah. Kok lamun aku sing diuji ngono kira-kira ndane kaya ngopo? Stresi. Diuji duwe anak kaya ngoten niku lho jajal. Wong awake dhewe niku ujian ya ora iso milih lho. Kinten-kinten piye ngadepine piye lek gak. Tapi alhamdulillah niku terus akhire manut. Yongko pangga sing diundi, sing oleh undian kamu ya kudu pangga kon ngerabi, tapi ibu cawe itu kudu mau ingat no disik sampai ngelahir nih. Mulai sebar lahir, wis suci, baru dinikah nih. Lah hukum sing diingat no nih, wis ora iso pak ngelakon nih tang beriki. Tapi mbah yai kulon niku sakit. Kulon niku gadah guru loro. Gadah guru kulon loro wis natek no ngelakon no kabeh. Sing guru kulon nyumbang pengenane no Put TV terus diajar wong sak Indonesia kae. Nek ono kuncah gue masalah zina niki to. Padahal guru kula gak tau maksa. Ya bocah-bocah dhewe sing nglakoni, sing njaluk. Kula akhirnya kena imbas diuber-uber pores barang niko. Karena kula muridé mereka. Lek guru kula ora diingatno, lek guru kula sing setunggal sing jember diingatno, Pak. Cambuk sik ping 100. Nggih lek sing pecah Joko-Joko lho nggih, Joko kali perawan nggih. Sing nglakoni zina, lek kepengin tobat, kali guru kula nggih dicambuk ping 100. Man kon minggat setahun, baru minggat setahun baru nembe yang sarabi. Nek guru kula dicambuk mboten napa-napa, tapi ra diingatne langsung dirabekno. Nek memang padha-padha ngakune, sami dicambuki lanang wedok. Terus viral nang TV ini kok, pondok digrebek tiyang kathah niko. Padahal niki hukume Gusti Allah, mek belajar nglakoni hukume Gusti Allah mek ngoten. Sak mampune awake dhewe dan itu tidak ada paksaan saya itu mboten wong kula ngetut nih guru kula nih ket sik urung patek duwe santri sampai santri nih kata jadi kula semerap proses sedaya semerap. Kon terus akan lah niki sing zina muson niku kok lamuno ora dikurung teng griya sampai mati utawa dihukum rajam hukum rajam ya mati pasan. Kayak ngata niki ya, gih, beripun gih. So yang ngata niki, masya Allah. Pun. Waladani, waladani dan dua orang yang yaktianiha melakukannya yaitu perbuatan zina. Mingkum di antara kalian faaduhuma, maka berilah keduanya hukuman dengan hinaan dan pukulan. Lah, hinaan dan pukulan niku, hinaan niku dikumpulakan tiang kata, Pak. Dengar pe tiang kata. Lah cara jaman Kanjeng Nabi niku bentuk hukuman ngeten iki dikek nang alun-alun. Diisinke. Lah guru kula teng pondok, cah pondok dilumpuk nek kabeh lanang wedok diumumke. Ki nglakoni zina, ngono ngene-ngene nglakon ngoten, diisinke jenenge kan wis ngoten langsung. Jadi memang perintah Al-Qur'an niku memang dihinakan karena dicambuk, dipukul. Fa in taba mongko lamun tobat. Bertobat wa aslaha dan memperbaiki perbuatannya fa aridu maka berpalinglah, tinggalkanlah anhuma dari menghukum keduanya. Jadi to tobat carane tobat ngoten niku. Wow. Innallaha sesungguhnya Allah karena dia adalah tawaban maha penerima tobat rohiman lagi maha penyayang. Tobate wong zina lek wis keluarga dirajam. Lek sing sik bujang, kali sing sik perawan dicam karena diusir, dihinakan. Innamat taubatu angin pastine at-taubatu tawi taubat. Ala wa ing atase Gusti Allah iku lil ladina kaduwe wong akeh. Sesungguhnya tobat kepada Allah itu adalah liladina bagi orang yang yakmaluna mereka berbuat berperilaku beramal asu'a kejahatan atau maksiat bijahalatin krono budu utawa tidak disengaja. Jadi jenengan itu cara paribasan nom-nomane dablek goro-goro ket nom ratau ngaji ini rada oleh bonus Pak. Oh enak. Yo, ojo tuwek wis ora lek salah mari lagi ndablek.
kok biyen nom-noman dablek krana ora tau kumpul kiai, ora tau ngaji, niku rada oleh bonus lek cara kula. Rada oleh bonus. Tau lur-lurna ning donya. Sebab tiang bodoh niku cara tobat sakit ditampa. Sing dadi masalah kan sing sregep-sregep ngaji ngeten iki to. Wis roh kuwi salah, mari ngono nekat nglakoni salah. Alasane napa? Gusti Allah mau ngapura. Lah niku mengki lek tobat sing meh tobat teko salah niku ora kira di ngapura Gusti Allah. Lek carane ngoten niku, wong sampean wis roh larangane Gusti Allah sampean tekat to. Makane lek tobat meneh ora ditampa. Karuane sing bocah ndablek pisan ora tau sapa pondok ora tau kenal atau pas tobat niku dijak tobat sing temenanan nggih niku tobat sing malah ditampa teng ngene Gusti Allah. Suma yatubu min qoribin. Mari ngono yatubuna padha tobat sapa liladina. Sapa aladina? Min qoribin dengan dalam waktu yang dekat. Artinya ngeten. Rukune tobat iku aja ditunda-tunda. Tobat niku lek sadar salah, min qoribin kudu ndang-ndang tobat. Lah lek perlu kula sampean kabeh niku bendina ya kudu tobat wong bendina ya nglakoni salah. Lah tobat kok bolak-balik ora apa-apa. Wong patre ya unine ngoten kok kaya ngene sunane Kanjeng Nabi. Lah jenengan muni astagfirullahal azim alladzi la ilaha illahu wal hayyul qayyum wa atubu. Lah kuwi lafadz tobat. Kaya jenengan dikongkon muni karo Kanjeng Nabi saben bar salat. Lah berarti tobat bolak-balik to? Nggih. Tobat iku aja mek sepisan tok. Bendina sedina bolak-balik di lekas nglakoni dosa di deterjen neh. Astagfirullahaladzim. Ini kepada sabun niku. Klambi reket ndang diresiki, klambi reket ndang diresiki ngoten to maksude. Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atu istighfar tobat istighfar tobat istighfar tobat. Lah tobat niku aja ditunda-tunda. Alah sik enom engko wis tuwek-tuwek aneh. Yo lek sampean sampe tuwek. Lek enom bohong kok lek tulung sapa arepan. Lah wong tiyang urip niku ngokeh-ngokehno sangu. Semakin ditunda-tunda amal apik kok semakin ndang titik sangune to Pak nggih. Ibarate lek ngoten to. Kaya kula sampean kabeh niku saiki lungguh nang kene kan jenenge ngaten iki nuku to. Tuku apa sih dodolan nang Gusti Allah. Awake dhewe paribasan ngaten dodolan nang Gusti Allah. Jenengan diwehi kober, diwehi awak sehat, diwehi sempat, diwehi awak sehat. Jenengan gawe teng dalane Gusti Allah niku jenenge jenengan dodolan nang Gusti Allah, Pak. Lah niku mengke dodolane jenengan kena nggih sangun jenengan. Lah jenengan kaya umume santri kula biyen niku lek sing repot-repot yang anggere dijak ngaji engko lek pensiun. Loh, ora pensiun mawon melu go ngeten to ajane kan yo iso to. Waya salat khayala salat nang ngene masjid, jamaah salat, mlakune sampean niku lho mlakune jenengan niku dicatet kalih Gusti Allah. Kenek digesangune jenengan. Engko teng masjid jaman muni astagfirullahaladzim. Sampean makmuman yo oleh akeh. Syukur-syukur kok mari salat terus ono sik kober maca Quran bareng. Walah. Lah niku kabeh sing kena dikek bekal-bekale. Lah semakin ditunda, mosok golek bekal ngenteni bar pensiun. Lah niku mengke lah jenengan yo lek pensiun sik sehat. Lek pensiun meres maring ana masuk angin. Ngaji mati ora duwe sangu ya. Lah iki te rugi to nggih? Ya rugi. Faulaika yatubullah, faulaika mongko wong sing ngoten niku wau. Nglakoni maksiat, nglakoni dosa krana bodho ora ngerti. Gek dheke terus mari ngono sadar, kelingan Gusti Allah sadar, terus ndang-ndang tobat. Wong-wong sing ngono kuwi yatubullahu alaihi yatubu nampa sapa Gusti Allah, yatubullah mongko nampa sapa Gusti Allah, nampa tobat sapa Gusti Allah alaihi mengatasi wong sing ceket-ceket tobat. Janji niki jaminan niki. Wakan lan ono sapa Allah iku aliman maha mengetahui hakiman dan lagi maha bijaksana.
mau mengetahui bodohnya awake dhewe, kelakuane awake dhewe, tobaté awake dhewe, Gusti Allah mau pirsa. Niate jenengan keng jero ati tobat-tobatan apa tobat mek kapok lombok tok niku wis kabeh ditingali kalian Gusti Allah. Makane lek niat tobat dudohke teng ngarepe Gusti Allah, to tobaté awake dhewe diwujudke kalih action utawa kalih perilaku kalih amal. Wis aja atik tolah-toleh maneh krana Gusti Allah sing ditobati sing dijalui tobat awake dhewe niku maha pirsa. Walaisat taubat. Walaisat lan ora ana apa taubatu tobat. Liladina kedhe wong akeh yak malu nasayat kang agawe sapa aladina asayat ing perkara-perkara elek kejahatan-kejahatan. Dadi tobat kuwi ora ana sing diarani tobat. Kok lamono enek wong sing nglakoni dosa, nglakoni elek, nglakoni maksiat. Hatta idza hadara khatamul mautu, mautu mari ngono ngenteni pas waya arepe mati. Lagi nembe kala ini tubdul ana. Ya Allah, kula saiki tobat ya Allah. Wis arepe mati dadi nembe sik nembe tobat. Karena pas di nom-nomane dielingne tobat ditunda-tunda. Wis engko sik pangah ngoten mawon. Dadak pas arepe mati, ya Allah kula tobat. Iki ngeten iki duduk tobat lek jarene ayat niki. Mboten diwastani tiyang tobat. Walaladina lan ora tidak juga aladina wong akeh yang muntuna kang podo mati sapa aladina bahwa kali ta aladina kufar mati dalam keadaan kafir. Wis ora wis kafir. Mari ngono dadak keri-keri lagi nembe to tobat. Niki sing kriteria saking Gusti Allah tobat sing ditampa tobaté niku syaraté tobaté napa? Boten ditunda tunda. Mane jenengan niku lek saknalika nglakoni dosa. Kadang-kadang lek dening nglakoni salah, nglakoni dosa dilalekne setan. Jenengan niku lek dening kadang-kadang dilalekne setan. Pas eling lek dilalekno setan lek kuwi dosa. Saman diduduhne Gusti Allah lek kuwi barang salah, barang dosa. Wis ora usah ngenteni engko bar subuhan to bar salat. Saknalika langsung ya Allah kula nyuwun ngapura, ya Allah kula tobat, ya Allah kula nyuwun ngapura, kula tobat. Kalau begini ku, ni ko dek wingi, dinten minggu dek wingi, ketamonan putune saya kau terjalani. Mantun jam kali welas ini guyon, guyon ini ku guyonnya wong purno, tapi yo kape wong wis keluarga kape, jadi guyon ini ku guyon purno lah. Guyu cekakan, wes guyu sangke seneng ini ku guyu tak. Goyu tak wis. Lho ngoten niku lho, moro-moro mandeg jegrek cet langsung donga. Njaluk ngapura langsung tegune Gusti Allah. Mari goyu cekakan wah wis saking krana lucu krana apa guyonan niku sangke nemen ngiklike nemen guyune niku. Moro-moro langsung meneng cep langsung donga. Donga mari donga langsung pamitan lebu kamar. Niku lho ulama Gusti Allah ngoten niku. Dadi kadang-kadang memang awake dhewe ning kadang dalam satu kondisi dilalekne pas awake dhewe nglakoni nandang salah ngoten. Lek pas langsung diketokno salah, langsung ndang diisi kesaenan, langsung ndang njaluk ngapura teng ngene Gusti Allah. Langsung aja ditunda-tunda. Ngeten niki awake dhewe dina niki wae salah. Wis sesuk lek subuh aku tak njaluk ngapura karo Gusti. Yo lek sampean tekan subuh. Lek ora. Lah ya ngoten to nggih. Ya lek jenengan tekan subuh lek enggak. Ya mendingan saiki mawon ndang mawon. Istighfar, nyaluk ngapura, ndang istisi karo sing sae-sae. Ulaika mereka itu a'dadna, kami sediakan lahum bagi mereka adzaban siksaan aliman yang sangat pedih menyakitkan. Bijing teng akhirat.
Pun aja tunda-tunda tobat. Ayo wedal sing diparingaken Gusti Allah dimanfaataken sing sak sae-saene. Dikengisi amal sing kenek dikesangune awake dhewe madhep teng Gusti Allah, sing wis kadung kelakon barang elek ditobati, dijaluk ning ngapura teng Gusti Allah. Muga-muga manfaat. Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, ya hayyu ya qayyum, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma ighfir lana warhamna ihdina innaka antal ghafurur rahim. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Allahumma ighfir li ummati Muhammadin. Allahumma rahmat Muhammadin, Allahumma astur Muhammadin, Allahumma jur Muhammadin, Allahumma salli Muhammadin, Allahumma farij Muhammadin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Siratal mustaqim, siratal mustaqim. Dina siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Nabi salam alaika, Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah. Anta syamsun anta badrun anta nuh run fauqa nuri anta iksi ruwali anta misbahu suduri sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallim sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallim sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallim wa sallam.